Raden Antasena, ayo iki Begawan Manikmaninten tandingana legane atiku. Amuk Suramrata Jayamrata ndi wong kula ora ana sing wani nanti sebebiar kataliko wau naliko semanten sampe midhangetaken pangandhanipun Brahmana enggal anyar katone mapan wonten garing sedina nenggih sang Begawan Manikmaninten akarya lega penggaling sang Nata Prabu Duryudana katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih sang Begawan Manikmaninten saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga lenggahi kanyur pinangka wardu kanyur tu jarame ganten wardu jarawangan saka ngilang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njoba miyak ngarsa tamping mburi kesebanipun amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan rong orang ke gajah medha saka pandilan kejawi namung sowanipun satrung drep sila geni Bambang Wisanggeni kadhiraken ing kraka ing randu gumbala Bambang Antasena ing mantur miyak kang samya sumiwa dadosaken geger sang samya mulat mangkono bang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan
sate jagat kinari among mbak lumembak pembak ing samudra tambra kanggeng awito dedenceng dencengan hong jagat masisane ngubutur wayah blur jagat panjen bocah ora iso dirasani awan wonten dawuh nembe kemawon dados wirembagan menika mboten pangling sowanipun misanggeni leres ngendikanipun Bapa Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena angge monggo kloso bantal digulungi kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul misanggeni malah sowan kaliyan Antasena nggih menika saya kiyat saya santosa nggir kedah ngatos-atos Bu Durna wonten dawuh nggir bisa geni sampun sowan lole kentos walu gimbal manyar-manyar duneng jungkul wana dadi alas alas dadi wana sainipun kedah ngatos-atos nggir angin paduka paring pangandikan mergi nuwun sewu wis anggeni menika sajaipun sampun gimbal perkawis sarta sampun nyametaken atur iki badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Bodhana kasinggihan mekaten kasiki cak lenggahipun kula batindang wisanggeni. Oh nggih, nggih kula semanggaken. Anak lanang Hanindita. Bocah mursid isa mikul dhewe mendhem jero karo wong tuwa. Wisanggeni. Bodhararja sak prapta mungkir cah bagus. Antuk pamujine. Si wong Ngastina slamet tekaku, aku ngaturke bektiku katur ya wa. Yo tak tampa. Pangestu ne wakmu tampan ana dak gegem dadiake jimat Antasena Bodhararja sak prapta mungkir cah bagus slamet pangestune Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi yo tak tampa pangestune wakmu Ngastina tampan ana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Katuran Karaharjan Simbah Patih slamet tekaku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi anggir Antasena wilujeng nggir pangestune Mbah Kakung selamat teka aku ngaturi bektiku katur ya Mbah Pate inggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaaken nggih yo eyang Pate kaya wis ora kurang prayoga yo Simbah Pate kaya wis ora kurang kepenak oh putuku nggir cah bagus putuku cah jlonet misanggeni kowe padha kanthi raja sak praptamu nggir Simbah Durna selamat teka Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah oh iya iya tak tampa pengestune mbahmu tampan ana ya wisanggeni iya tak gegem dadiake jimat praptamu mesti bakal nanjike nawala ing wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana pancen bener mengkono mbah oh iya syukur wis kono durus sing apik-apik wae aja nganti dadi perkara ya wisanggeni ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara oh ya wis sakaremu sak penakmu Antasena kowe slamet pengestune Simbah slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbak. Tak tampa pengestune wong tuwa tampan ana Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wis anggene Bodhararja. Si wong awangga slamet tekaku, wah aku ngaturke bektiku katur ya, wo. Iya tak tampa, cah bagus pengestuku tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha slamet. Pakde Karna, slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pakde. Iya tak tampa, pengestune awakmu ngawangga tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat bisa geni ana apa wa ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan lho lha kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki aku tak takon karo Siwa Ngastina apa wis nampa nawala ingkang daturake marang Siwa yo wis tak tampa tah tekese wis ana tulisan ingkang dak tulis ana ing jroning nawala
yen to pitung dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina, tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak anteni nganti pitung dina, kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina kang wigati nanjihake kelawan Allah sing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung ngruh senopati, senopati Ngastina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang? Pemancine jam pira? Tak kon toto-toto wadyabala sing ampuh-ampuh aku mah nek mung cilik-cilikan. Aku ya tak nyamertake wadyabala sing ampuh-ampuh. Sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang. Heeh, wis ngono wae rasaku ki anomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya radong, aku ya mung sok nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja neng kene neng alun-alun. Oh iya, neng alun-alun. Wis ngono wae, Gusik. Aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Meng bakal tak aturake marang Pepunden Pandhawa. Kena ngopo wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarene piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen ton nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, najan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kasuwargan. Ning ngarepa duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine candala, kuwi arepa wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku kuwi ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kelawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke cerita sing tak tampa, Ngastina kuwi darbeke Pepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Berkasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir ke prabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisan gene ngertos cariyosipun. Deh, sapa ta sing nyebar-nyebar iki? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ana ing Karang Kadempel, mesti dijak jagongan karo panakawan diceritani babakan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enten sing kagungan kuwi Eyang Pandhu. Ya mung nalika semana Eyang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawa perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandhu duwe utang lawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Destarata. Ning mangune yang Destarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wo? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Mula dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbe ing Pepunden Pandhawa, tak suwun. Tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe Bebodra. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi nalindra sing pancen nalindra sing berbudi bawa leksana,
tur kuncara Anjayeng Bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani bedah negara Mboyong Putri Bondo Ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh orang gleleng nyandang apik orang gleleng duwe tumpakan ya orang gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebodro dhewe, nek iso ki bedah negara, nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya. Heeh, heeh, ni bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku rak mengku jotosan to. Lah iya, lah aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune ceket-ceket entuk ora Pak Di, nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jelu beteng sing kandel. Saiki jam piro? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang Negara Ngastina. Ngono e rampung. Antasena? Piye? Mbok sareh to ngger ta bagus, putuku cah bagus sareh yo. Nolak to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sok kesusu, aja sok nuruti karo bramantaning kakung ing kaduk kepanasan. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Yo. Tak sabar nek ora iso sabar. Mbuh lho iki engko. Wis gage wa. Paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu ngger kula sampun gembrobyos. Kula sampun mboten saged matur sampun ngantos dangu kaliyan kula. Wis sanggene menawi sampun ngaten menika kok sajaipun mboten saged dipun ndakaken ngger kula sumanggaaken ngger anak Prabu. Caca muntap lir knetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Idepnya mangolon coko wadanani rombranang ing ong wilaheng mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng wisang geni ojo kaget aku ingin bakal paring mangsulan kelawan kowe lulu iki sopo meneh iki mongko sak ngertiku ngesti noki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene lha kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban ditepungake wae aku brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina peparab begawan Manik Maninten kowe lah dalah Manik Maninten iya pancen ngono Kakang Antasena piye sajake Ngastina wis ngurung jago ora sawedi tuwekan kaya nak ajar mesti dele-dele. Wis rasa wedi tandangi. Mungkin ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena, wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung. Bingung kenganglangan penggalihe, kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik? Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina kowe iki wong jaban rangkah, kowe ora ngerti perkara iki sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darpe wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang delangap-delangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu metebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina kok sik kowe aja waton ngawuh gawar ngawur saiki aku tak takon karo kowe kok aku nek ki aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba nek kowe durung ngerti tak tuduhke aku ki sapa aku ki anake Rama Janaka bapa Janaka ki wong tuaku bapa Janaka ki panengahing Pandhawa tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina mergo aku anake Janaka saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku kowe iki wong endi? Kowe iki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong delok, kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sampeyane dhewe? Kok njur sampeyane kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Ntar ngapa ora kowe. Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu.
yen kowe wani nantang karaku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning mati. Wala dalah. Kakang Antasena piye? Wis dadi Kakang, wis dadi. Wis ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo Begawan Manik Maninten. Metu jaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu jaba cokokan bebangal kowe. Kau iso gembrobyos awakku longgir Wisanggeni duka wonten negari ngestina kados mekaten. Lole gene mung diamo Wisanggeni tok pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Mangka Wisanggeni menika bayi wingi sore. Ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh ngestina ki nek ngrembug materi Pandhawa kaya yak-yak. Di Pandhawa sing dilacon, di Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhirnya tekaning Wisanggeni kok Dek pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih Kakang Duno, perbawane gede tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampean saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak. Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Soka 5. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Soka 5. Ora ana sing tiru wong liya. Oh. Apa kekendelane Wisanggeni niku tiru bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Nek sing branyak, sing ngagal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Dek Pati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten nonton. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ngalam Padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maring kadidaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pasti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi kok rasa ra iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita mergane dadak momong satama. Kok iso momong satama? Sak dereke niku kula lali critane Dek Pate. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya mergo saka kelakuan sampean. Wong niku mengkari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampean. Jaman sampean dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampean ora gelem. Malah sampean nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelipat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang bengawan terus nganti rabi karo jaran nggih ta. Niku lelakon sampeyan niku mergo sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara kok sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kahanane ning dhuwur segara sepi ne ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya isa anane wae. Niku Dek Pati. Nggih. Paman Haryo, wonten dawuh Bawa Duno. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Nyai. Kula aturi ngetapaken para soto Kurawa iso ora iso Wisanggeni kudu minggat. Yen Wisanggeni ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe
ke jalan negari Ngastina inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan inggih nggih nyuwun pamit madal pasilan Gagang Prabu Karna nuwun mamunten Yayi sak gedhakan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut ge menapa amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang liripun kados pundi wisanggene menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi semban kula pundi anggenipun badhe kula mbantu menawi kula mbantu paduka Yayi Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing mboten saged tresna kanthi maju kula piyambak nanging menawi kula mbantu dhateng wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna mila kula nuwun pamapunten menawi sagedhakan menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut nggih kula sepanggaken mboten dados menapa nanging Bapa Durna wonten dawuh nggih kula suwun paduka sampun ngiklasaken para soto kula po nak nan nggih kula atriwi damel srana nyingkiraken wisanggeni oh nggih mbantu kalian bapa menemban manip-maninten oh nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit pamandaryo wonten dawuh bubarno kang padha sebeng ingsun kundur kedhaton kawonon para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman kula tinoner kekonang sulungsara tetan padhang kasoran pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga ing campuh perang rame sangya para soto Kurawa lumawan Raden Antasena nalika semanten bubar mawut sangganing para soto Kurawa tinrajang putra ing Jodipati Satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena mulat sang penemban manik maninten sigol merpeki unggahing risang Antasena kunjing langit kelap-kelap katon nirkin sanging risang mawe kandung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur ing Kurawa bubar maut ora iso dikukup kabeh padha sarang tunjang rebut ducung wedi karo kridaning Raden Antasena Raden Antasena ayo iki begawan manik manin tentang dingono legane ngatiku ayo amuk sura merata jaya merata di wong Kurawa ora ana sing wani nandingi kridane Antasena ora menake negara Ngastina kelakon tak amuk legane nganti kudamu tak direca awakmu kowe waduh kakang Antasena orang ngerti sangkan paraning bilai kowe didamu karo begawan manik maninten nganti wujud reca kaya mengkene awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene ya upama aku tak tandingi mesti ora urung mung bakal tan prabeda kaya sing mbok lakoni kakang sumene ana ing mapan kene tak goleke srana supaya aku iso mateni begawan manik maninten kakang Antasena adimu kuwi mung kakean gunem tanpa guna. Bebasan kakean gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya yak-yak lune bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakange wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene kuwi arep mlayu tekan ngendi tak oyak legane atiku. Thank you.
moro sang Arjuna. Esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungso ing ono swijining brahmana sapa nakon karo aku begawan Manik Maninten. Kowe sapa Raden? Takon karo aku Raden Janaka. Raden Janaka? Iya. Nonjong botol akumu liwat papan kene sajak kesusu nggon mulumaku mremban. Apa ingin dadi wigatine? Raden ngerti ya. Beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene. Ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan nanging wujuding menungso. Sapa ingkang mbok bujuk? Ora lika jaba amung Raden Wisanggeni ingkang wuswani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten Wisanggeni tak cekel bakal lak nggo tumbal ana ing negara Ngastina Raden. Maning jajalan apa kuwi ora kulak pawarto adol pangrungu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngami-ami lawan Wisanggeni. Ayo sirenakno dhisik bapakne. Lho. Kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata. Mula aku wajib mbelani lawan anakku. Yen mancen kowe bakal mbelani karo anakmu ayo. Kowe ngejak apa Janaka mara maju tak untapke nyawamu kowe begawan Manik Maninten. Ayo sing prayitna ngati-ati. Mandita kang karya wangsit pindha kumbang. Yeah.
Janaka. Ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambata legane atiku. Lho ora pangling lah kok dadi ponakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane ponakawan. Kontal kabeh ponakawan. Janaka, kowe dadi reja ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggeni. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing kocap kacarito. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing kocap kacarito. Sangyo poro pono kawan ing nalika semanten ginetak dening sang begawan Manik Maninten kendang kapra cundang kuntal kapra pal dawah wonten ing sak tengahing wana sak ngajenging guwa. Kamu mau kena ngopo lolo garing ayo mbong aku yang ngetut ke kowe melayu banter banget komir kulo yang ngetut ke bapak melayu kok bengak bengok darane kena ngopo kulo dering sempat perundoro wis digetak ono pendito getak kulo kuntal daramu keson jomboyo mbong kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu dadi reca kaya ngono kae. Nggih Pak. Iki awake dhewe tiba ning alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mong aku kok bingung. Jroning aku tiba ning alas. Nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang truk. Heeh. Engko gek ning menungsane. Engko gek do tingku trang kicik ora. Nah, dalam gua terang kayak gak cakepan apa sini bajing luncat dicek wae mir dicek piye tileki apa sing marahi padang ning jero gua kuwi engko ndak marahi ya nek menungso nek udu iso lho jimat sing murup ning jero gua malah awak dhewe bejo coba tak tontone kaya ngopo to garing. Thank you.
wujudnya sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa. Sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Eh, sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Eh, Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulina kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuatir. Eh, wani nanggung perkarane. Wani, ayo kowe tanggung jawab, Mir. Kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane. Kowe ya nanggung, kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan. Nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa? Oke, ning kowe sing ngakon lho iki. Eh, aku sing ngakon. Aku melu tanggung jawab, aja kuatir. Waduh. Wewe. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Lah ra tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digrayang kok panas. Eh, mulane jebul sandangan ora sandangan baen-baen. Ning pancen sandangan sing eneng dayane bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru Bagong. Ngilaeng apa cah kowe ora Bathara Guru ireng gleleng iki nang aku Kakang Semang. Kakang Semar Bathara Guru apa ulun kok dadi mapan ana ing kene Kakang? Kowe nyandang kaya ngono kuwi suaramu sing alus. Niki sampun alus, Kakang. Kemarang kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Wah, cayar jeblug sirahe kowe. Oh, wani munggah ning kayangan barang karepe Gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Hah, nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Ais, resiko. Nek nganti mengko teng mriku kula ketemu Bathara Narada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Takutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Garing ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Mergo nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten, Kakang. Iya. Oke. Okay. Ra nganggo oke. Menawi tetelo mekaten Kakang Semar. Kula badhe bidal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula, Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme sae. Mulai ngelelengi raja jamak mekalten ya Kakang. Nolo Gareng derek ulun. Ora caturan. Wah, tak lebok ke kawah Candra di muka. Kowe iki ngapa ewer? Gawe tratapan semeneng kok kantil mudyar kowe ra. Petro dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petro dalem. Derek ulun. Inggih, pukulun monggo kula dilaken. Semar, apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rum pesen tiket, Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi digdaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo, Kakang Semar. Kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Selok apa jenenge? Selok Pamiyoro. Kuwi mogiri kowe.
Kowe nek lenggane sila pamira pamira sing sebo ming tusia. Sila kandha waru binang kandha waru binang. Apa kok sila kandha waru binang? Kandha waru binangan ora nganggo M. Mbah lagi M. Heeh. Sila kandha waru binangan ana bali RK. Bale Martiu Kundo Manik, Bale Martiu Kundo Manik. Ayo, ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidal dinten menika Kakang. Iso mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mir, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi mekono Kakang. Wedian ono buta gede banget Kakang. Mah buta barang dililing. Ayo nolo garing monggo Pak kula dherekaken. Oh.
nomo sidam sekaring bawono langgeng pisang geni podo kandir harjo sak prapto kitonggil yuk kaki menang tan sapi nang ning kawi dadan niring sambi kala sowanku aku ngaturke bektiku katur yo kaki yo luntombo agar yo bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ono ndak gegem dadiake jimat ono wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali moro diake matulo kekilapan apa kaki menang nyumurupi marang mbah musi ing jagat luwe-luwe legetaning atiku mesti wae kaki menang wis suninga nanging sabab apa teko kaki menang dadak dangu lawan sowan ing wisanggeni yo lamun to kaya mengkono ing dadi atur kita ulun bakal batang apa ingkang dadi kekarepan kita sayekti kita bakal njabel negara Ngastina bakal kita pisungsungake kelawan para Pandhawa pisanggeni lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener nanging bener tumrap pribadi kita durung karuan bener tumrap ing bebrayan luwe-luwe durung karuan bener tumrap ing para Jawata sabab ngerti yo bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh ya kuwi ingkang winastan Barata Yudha Jaya Binangun katondo balining negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa mula lamun kita bakal njabel negara Ngastina sayekti upama itungan saka panjenengan ulun mbuyang nganti telung kedheping paningal Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sabab kodrat ing wis tinulis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi sanggeni. Apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata. Tumraping bebrayan gedhe luputku. Krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Brata Yudha kuwi dudu perang ampiak awur-awur nanging perang suci perang luaring punaki sapa ingkang utang bakal nyaur sapa ingkang milih bakal mbalekake sarta ana ing kono katondo bakal kisasing angkara murka ingkang gumlaroning jagat lamun kita njaluk bali negara Ngastina mongko tanpa lumadi perang gedhe ateges kita bakal ngrembakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki wondene ingkang kaping pindho kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti ruhanira lamun Brata Yudha wis tinulis dening para dewa nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya Brata Yudha wis sinerat dening para dewa wis tinadhang dening para Jawata mengkono kaki iya ya nanging yen panjenengan kaya mengkono kelilanono besok aku jroning Brata Yudha kudu melu minangka dadi senopati mungsa wong tuaku para Sata Kurawa wisanggeni apa ingkang wis sinerat dening para Jawata sayekti mburak mboya kena diwiradati lan apa ingkang dadi gayuhan kita sayekti mboya klakon lho ora klakon piye kaki nggon kita adreng kepengin melu Brata Yudha sayekti ora dikeparengake dening panguwasaning para dewa ngerti yo lamun kita melu Brata Yudha kang mangkono Brata Yudha ora bakal kelakon miturut rampat dan ingkang wis tinulis dening para dewa bebasan Brata Yudha mengko mung kari telung kedheping paningal wae Kurawa wis ludes keles tanpa sisa lamun kita melu jroning Brata Yudha mula kita ora diwenangake melu perangan Brata Yudha sabab Brata Yudha kuwi wis sinur sinerat dening para Jawata lakune wis tinulis dening para dewa mengkono kaki iya nanging kita aja cilik ati sayekti kita nadyan ora melu Brata Yudha nanging tetep mbantu marang wong atuwa kita para Pandhawa srana kita urip ning alam padhang kelawan kadang kita Antasena sayekti wis cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Betari Durga lan Bathara Kala dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Betari Durga lan Bathara Kala sabab yen to jroning Brata Yudha Betari Durga lan Bathara Kala isih
ngeramyang ana ing jagat. Sayekti kat wong atuwa kita para Pandhawa mboya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa wisanggeni. Rekat lampahing rata tanpa ndara. Prapteng sukune ngarga. Ong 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 iram kang luminga deneng saengga praja ing ong ong terus kersane ngaki menang yen to pancen aku cinardang kudu mengko nek kewajibanku aku nyuwun pituduh kaki menang kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten Jayakti bakal kinaryo pusaka nggon kita besok bakal mangrurah Satru Murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala mengkono kaki ya mula kaki tampan ana lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ing ngaran Manik Marinten sarana kekuwataning Gada Inten. Sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunakake sepisan nggon kita mangrurah Bathari Durga lan Bathara Kala. Ya, kaki menang ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Aku nyuwun palilah bali marang jagat suruti ing ati-ati ulun paring wujuding Gada Inten wisanggeni. Sarian putra lamun gawekasan iko wisanggeni maya wis pratinta Wisnu pratinta ong ong Kakang Antasena mesti wae aku gunemanake akeh Kakang Antasena ora bisa midhangetake kok dadi aturku nang aku duwe daya kekuatan Gada Inten Kakang Antasena tak grayang muga-muga waliyo nirmala tumajati jatuh mamulya ya Kakang. Kakang dene kowe wis menehi obat karo aku iso waliyo nirmala tumajati dadi mamulya terus karemu piye Kang perkara njaluk negara dicepet semene dhisik ning wigati aku tak ketemu karo Manik Marinten ora lega rasane nganti kowe aku pengin ngerti sapa to sejatine Manik Marinten sing ati-atine kowe bali ning kasatriyan Kang yo Oh
liyane wangsit pindho kumbang ngajaping tawang susu angin ngendinggone miyang kali ingkang kung beksimi berulu ing wungkuli langit bung kowe wong licik wis anggene kowe dadak playon mung perkara arep ngadepi karo Manik Maninten kowe dadak ngelungani peperangan ora jeneng aku licik yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning sawangan Pemban aku tekan kene ingin wigati kepengin merpeki kawan kowe ayo kowe ngejak apa karo wis anggene ayo taunono windanono ora bakal wegah aku tanding karo wis anggene kowe iso ngalake Begawan Manik Maninten kelakon bumi langit tangkep semono go kowe iso ngalake wis anggene sasat iso njoro langit kowe adamu dadi reca kena daya kekuatane godho inten lebur tumpur tanpa dadi kowe kaki guru iya nggih lah kok dadi mung badan sukma mergo ulun mimba pandhita sumrupa wisanggeni kedarang-darang ulun mimba pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita Wruhanarina nggih lamun kita kepengin jabel negara mongko wis kita niati sayekti ngestina bakal bari marang panguasaning para Pandhawa kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata kita bakal miradati kodrating jagat ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita jabel negara Ngastina mula kang sungkaku wis anggene nganti tak rewangi dadi Brahmana ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita kaki guru wis anggene kepiye aku wis entuk dawing kaki wenang nggonku munggah ning kayiwangan yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa mula bab iki aku trimo aku ora bakal jabel negara Ngastina sebab baline Ngastina wis ana lelakone dhewe besok yo kanthi cara mengkono kulo jagat iki bakal padhang para dewa bakal tentrem mergo ora ana muga nira nggonira kepengin jabel negara Ngastina kaki guru yo kanthi kula mengkono kulub kita bali marang kasatriyan Drupsila Geni ulun bakal mendhet busana lan bali marang kayiwangan ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu jabel negara yo kaki guru aku trima aku tak bali aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura yo kaki guru sing ati-ati aja kaya bocah cilik pisan ingkang dak nggo nyunggahke busana kaselak dadi pengantu-antuning Kakang Narada ya Kakang Kanika putra nganti aku lunga saka kayiwangan mungko tanpa pamit tak jupuke busana bakal ulun agem lan bali marang kayiwangan Suralaya ora ana wujuding busana mesti wae neng sing nyolong lawan busanaku ya yen to nganti mung dicolong titah sewantah nah yen to nganti diagem munggah ning kayangan apa ora jeneng geger kayangan Suralaya Kakang Rodo Kakang Kanika putra kula ingkang sowan Kakang Rodo
Wisnu sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kang umiteran ing asta ing ong Kakang Semar saka ngendi Kakang kula tak crita sawetawis nderekaken Ndara Janaka niatipun ngemuntaken Ndara Wisanggeni anggenipun jabel negari Ngastina mengkono malah karo Werkudara iki sayekti bakal budal marang negara Ngastina nyelekake wong Wisanggeni Ndara Wisanggeni pun kundur teng Drepsila geni pun sowan Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang pun pikantuk pangandikan dening saking Hyang Pikulun Bathara Padha Wenang menawi napa sing dilaponi Ndara Wisanggeni menika menika mangke tundhonipun boten sae syukur bagi Ndara Wisanggeni sampun imut ngantos Bathara Guru mandhap wonten ing jagat mimba Brahmana ingkang wigati namung mambeng keparengipun Ndara Wisanggeni niatipun Ndara Wisanggeni alipun jabel negari menika namung kepengin misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh ning pancen boten tarin taren kalih piyai sepuh wekasan tumrapipun Ndara Wisanggeni bener ning nuwun sewu tumraping kadewatan boten leres iya lah saiki Wisanggeni wis bali marang kasatriyan sampun pun emut dhateng lelampahan lan sampun paring pangandikan bilih Ndara Wisanggeni bincang panci gadah kewajiban piyambak kalih Ndara Antasena inggih menika mangrurah satru murka Bathari Durga kalihan Bathara Kala lan sampun pikantuk daya timbul kekuatan saking Sang Hyang Aseprana mengkono Kakang Semar nggih lah sak teruse Ndara Werkudara didhawuhi supaya ngresik jagat saisine niki wau mbok menawi wonten tantrimanipun para sata Kurawa sumangga Ndara Werkudara wah iya Semar resikane Kande Bima kang simonapto Dursasana kang melawan Om Ing Om Werkudara Wisanggeni sing gawe isin endi menungsane tak janture ning negara Ngastina wah langkaono batange Werkudara barat tiba papanmu dewi-dewi Madya Wusana sampun boten wonten ing ngarempit sedaya pinanggih wilujeng
mugi-mugi sak pengker kula mriki pinaringan ayem tentrem. Semantun ugi kula sak kanca pinaringan ayem tentrem. Nirbaya nirwikara Durga mendhak kala sirna nggih Den. Aluncat niku adat lupia sing pun lakon doro semare koten prayetno semore reseko balik titiyoni titiyoni gondayani trisonya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ong ong leng-leng yang diriyo mangu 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 kong kandruan rimang leleno tanpa om tanpa kanen om dadya tintri madyaning padukuhan karang kadembel nalika semanten sami midhanget pangandikanipun Kelurah Semar Badranaya datan wonten ingkang mobah datan wonten ingkang musik nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni
Enggak dereken sangganing para soto Kurawa minggah madaning pendhapi paduka anakarya cingak kang samya mulat. Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awito dedenceng dencengan blegek kekugek sadulita mel Nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengerin orang guyu ya teruk? Ayo urung kok ya. Ngun-ngun ngendinti kok kon-ngun guyu ya ora wangun. Dibagike Pak Gong,
Ndoro Patih Sengkuni karo Ndoro Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tra. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang rong Ngestina apa piye. Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu Ndoro-ndoro Kendhawa kae Ndoro Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndoro Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir ya semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndoro Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Ndoro Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Ndoro Patih Sengkuni bekti kula. Iya, nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndoro Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih, Kang. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya, mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih, mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndoro Patih bekti kula. Iya, iya, Peter ndak tampa. Ndoro Dursasana bekti kula, Den. Oh, iya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndoro Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndoro Dursasana bekti kula. Kowe ki rasa guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, cah edan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Engguyu dhewe. Pangestu kok tampanana, Bagong. Kula ngendi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan. Kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing itungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing ngatasé Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat.
tanpa entuk bantuan ing para Pandhawa ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhawa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya, pancen bener. Lah, kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti, ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngele. Lho, ayo wis. Aku anggere ngene-ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten karang kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning karang kadempel iki diutus
dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tu medhak ing wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh. Pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Apa menang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man pantes, pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke iki. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun wae tak tantang. Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Komeng pate. Kowe iki walah, ana ni.
kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak karang kadempel. Kowe dikeroyok wong sak karang kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pati. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pati kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra bola bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget wis. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Hak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tandang tung des ngono tandang des tung ayo dagel aku ilang tadi ayo rapop sesuk 100 wae lho ayo ora kleru kok caedan pancen kan biyen Pak kersane Bapak kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir. Hah? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi. Gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Tru. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Lha tresno ki tresno ning kowe iki sok
kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok mung sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, salah. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskah. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo, piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Antasena iki arto kaya ngendi? Ra ene nggone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean iki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Enggak riki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya yo. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki jaluk. Kok yo tegel-tegele goroh ngono lho. Terus ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing tak omongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedhang tugel sirahmu. Sengkuni terus kula gudak nangge gundul kula. Diel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Kita ke matamu ki mau tau ngapusi. Diar kapok rawe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya? Pak? Ya Pak ya? Sadu tak sadu. Ya Pak ya? Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Ya, ya, ya. Ya. Kene tak netke njeblok iki ya.
garing kok lunga. Garing ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentolo. Bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo ndara-ndara garuk kanca ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, rasido mrene. Apa iki, Kang? Monggo wae panganan. Arahe iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga, ha iya. Yoga e rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bondayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gendhing to, Pak? So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Thank you.
diaturake pambuka limbukan ya nak ya soan menyang endi mak iki didhawuhi tening pancane bapak lurah ya ya kuwi bapak lurah desa Jelok Jelok iya karo panjenengan ing kenging Pak Kurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane bersih desa. Oh iya. Bersih desa no. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan panjenengane Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Sena Nugroho. Kanthi dalang Sena Samudra. Balik ora. Kowe kok dadi bupati? Bupati ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan. Saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya isin wong ra iso len jejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo Rawuh. Iya. Isin. Iya. Jejako apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Kono sekali jejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar ya. Ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning dat kang murweng dat yana. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan. Apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing Jelok Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning dat kang murweng dat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh. Ya. Yen rawuh ana ing Yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya, Nak. Ya. Merga nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah iki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mulo turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem menyang Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun melaturaken kalau wau siang sampun dipun asto dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pombuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awake dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Iya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa. Merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek Yojo kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke no. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan, kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing mateni dalang ning kene iki no. Iya. Nanggap awake dhewe. Sesuk bar iki tandurane nuwun sewu. Upama lho ora tukul, upama ora kaleksanan, ora kajongko terus sing disalahke dalange. Lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok no. Iya. Nene ning Yojo kono isih sok diagem karo pini sepuh. Oh, terus rapat berikutnya mesti do usul kae. Wis aja nanggap Sena kae pegeblok kae. Ngono kuwi ya. Ngono kuwi biasane, Nak. Iya. Mula
bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe kegayuhan ya kudu dijongko, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya, anut kadewasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sediane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Heeh. Mula mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya. Wis nandur jagung, wis tancep pineh jagung terus ngadani bersih dusun mergo awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap bayang kepingin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja mung jagake no. Ya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, Nok. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya. Wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganakke keramaian. Iya, mergo apa? Mergo bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni ini nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus menyudo daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi mergo berhubungan langsung karo sing nggawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Wo, oh. Laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Wo, oh. Kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki ra lengenane wis saka Jakarta kono to no? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Watono aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis rumerasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok no, virus flu burung. Kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho si Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Klaten kena siji, kono-kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedit kaya momo. Ya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Ya. Kowe iki iso cerita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi. Aku ning transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya. Iya. Mergo psikisku wis kena ana. Iya. Sing kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Iya. Disingkiri le kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwe-luwe kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Ya, pancen bener. Kuwi mau no, ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celsius kuwi ora panas banget, kuwi mung manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Iya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Iya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis sulasan dadak kon dolan tekan ado-ado didolani ning omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah ning omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke dolani anakku nok. Ya.
mangane ndolani wong liya kena virus. Ha iya. Ra malah nyemelangi. Ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke jelok cepaga kene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Rasane dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Iya, ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawe geng diri ngaturake secara profesional. Iya. Kanca-kanca warga laras, heeh. Sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, melebihi kuota. Ya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti periksa ana sing ijin ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae. Oh iya to. Oh wingi tak kon nyindeni awan aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat kok tingil-tingil wae lah butuh. Iya, nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompo. Kanthi rena atiku kono. Ya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pas gan dhisik ya, Nak. Ya. Lumantar HP mbok menawa sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukake dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu. Ya. Ya nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebarluaskan. Ya. Ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya, Nok. Engko dikirimke wae, Nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke ku, aku dawa banget neh kelimbukane mung ngurus corona. Ya. Corona wis dari tanggung jawab negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab. Lah iya sing luwih baku negarane. Hooh. Panjen ya bener. Di urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awake dhewe bebas nggone ngaturake lelagon, Nok. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Loh iki penjenengane Bapak Sino Samudra ya lumantar WA iki no apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbo warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa ngono saking Pak Sino Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP ya pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayange saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP wis gelis, Nok. Ya. Eno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh ya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamurtan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anugriya sing kanggonan iki, Nok. Iya. Utawa masyarakat saka Jelok Cepaga kene, ya. Mbak Ria, heeh. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku ki takon ape-ape kok kowe ki le wangsulan sengak. Monggo, Neno, monggo Mbak Ria. Saben bengi nyaman ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ora duwe dadi kendange saka Mika ya ora apa cilik cadhe
Ya jejere. Sopo jejere? Mbak Aprilia. Ya soko Magetan. Oh iya. Aduh-aduh sindene. Aku wis rawani ngejak sinden yojo kok no. Ya. Yen macem mong karo janot kuning Mbak Lia. Yo suarane rada serak-serak. Ayo jejere kembang wae weton guno sapa iki mau Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa. Nomor telu saka aku iki Mbak Elisa. Ya. Jejere. Monggo, Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine kuwi? Oh. Mbak Cumpe. Ya. Kae sapa sing sing pesen jahe kae sapa kae di gebukke nang ngguri kene redak dodak sarwi sarwi jere meneh Mbak Tatin. Wah iya iki. Sing sering gawe horek. Ayo semono diglundungke ra iso horek. Iya, mangga. Panas. Patras. Utan. Ayo parikan. Ya. Neno neno. Ya. Allah wis suwi mesti le mikir. Dison dusun jelok. Dison jelok. Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Aku kowe kok malah mendonong. Kula ta, Pak? Ha iya, jatahe kowe kok. Oh, tak kira urut sing mriku. Urut-urut apa? Durut yo ora mari kok. Ale ngurut salah kok. Heeh, gawe wis yo. Kudune medhun kok munggah ayo ra. Yo. Ana talok. Wah. Terus abang warnane. Heeh. Mugi warga jelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau Ria sike. Nang aku dendam kok karo Tatin ya. Ya. Ya, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melon melu, melu, melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi kuwi kok ra mengo. Ayo aku melok neng Mali Kukun. Neng Mali Kukun warga njelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, iki yo tak tak kon parikan kabeh iki jejere jejere. Ya Mbak Aprilia. Ya lahir mesti bulan April. Oh Mei, Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juni nyem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juli. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut
Sasi ini jenenge sasi ini lahirnya kuwi. Oh, nek September ya. Septinem. Ah. Sopo Septinem po Sabti Teng. Ayo. Anak kodok. Anak kodok. Cacai selawe. Cacai selawe. Warga jelok. Sehat sedayane. Sehat sedayane. Jejere ayo sa kowe. Ora usah gedabikan koyo ngono kuwi. Mikir set ngono S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan buri barang. Aku iki Kang Senen Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Wow. Aku kae sing do sehat-sehat kok milih Joko. Tahu ngrisungkir seneng ngono kok. Iya. Aku rapati semok. Ah. Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok. Bebas virus corona lan lumintu ing Karaharjan. Amin. Ampe kowe pitano apa jeneng apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden. Iya. Ayo, Cumpe. Jeneng kok Cumpe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Cumpe. Oh nggih. Aku Cumtit, aku ngono. Kalau gawane cong wedut tak? Apa? Ojo ana dalang cong wedut kasek mayang awan mau dalangi cong wedut. Wis tau ngerti wayang cong wedut lho. Urung. Wis sapi rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo cek. Pake rok. Wah iki, pake rok. Wirunya 6. Wirunya 6. Warga jelok. Mm-hmm. Bagyo mulya murid tentre. Amin, ayo. Dilewati, tatin dilewati. Ayo. Iya. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Manuke mabur. Manuke mabur. Mbok wis nengno wae engko ra bali dhewe. Terus. Warga wae desa jelok. Heeh. Tansah subur makmur. Apik arepa mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Tangi esok. Tangi esok. Mangkat subuhan. Mangkat subuhan. Mugi warga njelok. Heeh. Tansah pinaringan Karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara aku. Ora iso parikan glundungke. Ya. Ayo. Jangan tahu. Dicampuri tempe bosok. Wah, wis enak nang kono kuwi. Terus mugi tansah rahayu sedaya warga jelok. Tempe bosok tadi jelok. Iya. Ayo yu, terakhir yu. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok mbuka katon. Niku mun buka dhewe. Ayo. Anu ayo yo guys dengan. Aku disogok. Loh, tegese iki disogok dhuwit ngono lho. Terus. Ya ora ya pancen. Ah, wis. Nganggo kayu. Mugi desa jelok. Heeh. Saya maju. Ah, wah ya pinter. Yo, bajute sapa Mbak Ayu?
Neno neno mangga panas udan udan panas aleng aleng caping gunung. Nah, karang caping gunung ini penak ki yo ayu kuwi aja pindah-pindah. Ya berarti sinden telu sing anu ahni karo neti karo Prastiwi ki anu wae girong misowa anu wae. Yo guys. Yo. Ayo. Yai telu. Tak hitungi. Yo. Siji, loro, telu, ya. Misowa caping gunung. Nah, terus yuk. Nadyan wadon sarto